Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi awfa li kulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adh-dhahirin ajma'in. Amma ba'd, para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh pinisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu warga dusun Kepuh Harjo, Desa Kasembon, Kecamatan Kasembon, segenap pengurus takmir Masjid Sabilil Muttaqin, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat, pengurus fatayat, wabil khusus Mbah Yai Muhari, ugi ibu sekretaris desa yang mewakili bapak kepala desa, Babinsa, Babin Kamtipmas, konco-konco banser, grup solawat, sedaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini kita sareng hadir. Tujuan niatan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi ibadah kita, hadir kita, silaturahim kita wonten menika majelis beto kesainan manfaat maslahah hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Shalawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dateng kita, supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Saking Selopuro nggih kula sowan mriki nampi amanah kapurih sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini pengajian umum dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperkuat ukhuwah Islamiyah melalui peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wau Mbah Yai Muhari sampun kathah sanget dawuh dhateng panjenengan. Awake dhewe niku senengane slametan. Awake dhewe niku senengane MBG, makan bersama gratis. Kan niki kan MBG to niki nggih. Dadi Pak Prabowo niku MBG niku tiru-tiru NU, Pak. Dadi NU ki MBG ket biyen makan bersama gratis. Oke. Jadi NU ki masyaallah rejepan yo MBG, mulutan yo MBG, megengan yo MBG, maleman yo durung sing meteng 3 sasi engko yo MBG jenenge telonan, 7 sasi MBG jenenge ting, engko bayine lahir yo MBG neh jenenge bro. Mula NU ki kon bangun rumah sakit, sekolahan bareng rapate iso, duwite entek ge MBG, duwite entek ge slametan. Lha tenan nek Muhammadiyah iku iso bangun rono, pancen kono ora patek gelem MBG kok. Muhammadiyah ora gelem slametan. Nah pancen ya ora patek MBG. Lho ngene iki jane piwulangi Kanjeng Nabi lho, Bu. Sahabat niku mboten nate Pak dahar dhewe niku. Lek dahar bareng. Mula sampai sahabat dawuh al-ijtima'u 'ala ta'am niku mim makarimil akhlaq. Tandane wong apik iki senengane mangan bareng. Jadi Kanjeng Nabi napa sahabat iki mboten nate maem dhewe, lek maem bareng. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh panganan sing paling apik iki panganan sing akeh tangane. Jajal iki tangane pira sak meniki iki?
Mula wong lek mangan tangane titik wong pelit. Lah dhewe tangane mek loro. Lah ngene iki pira tangane iki? Mula slametane terus nggih. Slametane terus. Nabi Ibrahim niku nabi sing entuk gelar Al-Khalil. Nabine Allah ki 124.000 sing entuk gelar Al-Khalil ki mek sitok Nabi Ibrahim. Lah nyapa Nabi Ibrahim untuk gelar Al-Khalil niku dawuh Kanjeng Nabi mattaqadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'amihi at'am. Nabi Ibrahim niku untuk gelar Al-Khalil mergo Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan. Jadi Nabi Ibrahim niku nabi sing seneng slametan. Nabi Ibrahim ki bendina lek maem ngundang wong 20, wong 40, wong 60, wong 100 si biasa. Ngono lha awake dhewe slametan jarange diarani bid'ah. Nabi Ibrahim slametan bendina. Nabi Ibrahim iki ruang tamune yu lawange 4. Ngadep ngula nenek, ngitan nenek, ngidul nenek, ngalor nenek. Nyapa lek enek wong liwat dari segala arah semerep. Lek wis semerep dipinarakni, lek wis dipinarakni disukani niku lho Nabi Ibrahim lawange 4. Ora kaya wong Kebo Rejo lawange sitok tutup. Wis tutup jek dikai stiker ngamen. Wonge teko. Sing tulisne enek lawange nek tulisane ngamen gratis wonge teko. Gawe kacamata to. Wong puwel tak diketok-ketokne le. Wis lawange sitok jek enek stiker nggih napa nggih. Mula lek ning Blitar cok enek to enek wong ngamen. Greng anake krungu langsung mlayu. Bunda enten wong ngamen. Ibuke langsung nutup lawang krekep ngono. Sing ngamen arep menggok diomongi, tiange mboten enten padahal wong ya kuwi. Ngono iki sing ngamen bablas iki dirasani alah Mas jek nom-nom ngamen. Mbok nyambut gening sawah apa nyambut gening bangunan nom ngamen ra diisin. Malaikat ning langit krungu ya Allah yu cangkem ora ngowahi kenyih kowe tak jeli bangkiak kapok kowe. Lho sedekah panganan ki mulya. Ngoten lho, slametani terus ki. Slametani terus. Ben entuk gelar Al-Khalil kaya Nabi Ibrahim. Slametani terus. MBG ki makan bersama. Aja kleru nek sing muni MBG ki makan beracun gratis ngawur kowe iki aku. Para hadirin kula kalih panjenengan dalu menika kagungan hajat Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi ditimbali Allah. Kanjeng Nabi diutus munggah nang langit. Nyapa krana Kanjeng Nabi susah. Didum neh. Coba kok entekne aku ana. Jukak juku iya. Aku ana. Kanjeng Nabi ditimbali Allah dikongkon Isra Mi'raj niku redaksi Quran linuriyahu min ayatina. Mergo Kanjeng Nabi niku didudui kebesarane Allah. Jadi lek ndelok niki mboten enten urusane karo salat. Isra Mi'raj itu seringkali kita pahami hikmah nggih pancen mangke akhire terus Kanjeng Nabi nampa perintah salat. Tapi Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niki mergo Kanjeng Nabi didudui kebesarane Allah. Kanjeng Nabi roh langit 1 sampai 7 wis lek enek mobil liwat aja nyawang. Oh aji kok nyawang mobil liwat. Ngono lho. Enek perkara 5 sing disawang tok ganjaran Quran, nggih apa nggih? Ka'bah, terus kiai ora eneng nyawang mobil sunah ora eneng. Wes aja nyawang mobil, golek nyawang kuwabeh nyawang pisane. Kanjeng Nabi didudui langit 1, langit 2 sampai langit ke-7. Kanjeng Nabi didudui si napa niku swarga neraka. Kanjeng Nabi sampai munggah ke Sidratul Muntaha. Jadi pancen Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niki Kanjeng Nabi didudui kebesarane Allah. Lah nyapa Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj mergo Kanjeng Nabi ning bumi iki susah.
Krana ning bumi susah terus diunggah nang langit. Ben ora susah dihibur. Cara saiki dijak rekreasi. Mula lek susah lek bojone susah dijak rekreasi. Aja dijak tandur. Dijak rekreasi mergo susah. Kanjeng Nabi susah siji ditinggal pamane, ditinggal Pak Lie, namine Abu Thalib. Lah nyapa wong ditinggal pamane kok susah? Mergo pamane niku sing backingi perjuangane Kanjeng Nabi. Ketika Rasulullah memperjuangkan Islam, menegakkan Islam, niku wong kafir ora eneng sing wani ganggu. Mergo sungkan karo pamane jenenge Abu Thalib. Abu Thalib niku piantun sing disegani teng kaum Quraisy, Pak. Beliau punya kedudukan terhormat, berwibawa, gagah berani. Ketika Rasulullah berjuang ora ning sing wani ngalang-alangi, sungkan karo pamane iki lho. Lah niku sedo, wis. Basa pamane sedo. Wong kafir iki mulai rodok wani ganggu Kanjeng Nabi. Ganggu Kanjeng Nabi mergo pamane sedo. Mari pamane sedo, terus Kanjeng Nabi sekitar 4 bulan ditinggal garwane pisan sedo. Ditinggal pamane, wong Quraisy ki jek sungkan karo Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidah Khadijah niku ya kaya Abu Thalib, Pak, disegani, terhormat, berwibawa, kaya raya. Kaya raya. Khadijah ki sauge karo Kanjeng Nabi, ya Allah sayangi gatine ngimane. Kanjeng Nabi ki lek susah sing iso menghibur Khadijah. Lho, Khadijah karo Kanjeng Nabi taat niku Khadijah, mbuh lek Katijah. Mula saking mulyane Khadijah pernah mendapat salam dari Allah, Pak. Allah niku nate titip salam teng manusa iki ya ngene Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Mbok dikabari untuk salam, Sayyidah Khadijah jawab, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus. Sing biasa jenengan damel wiritan bar salat maktubah, bar salat wajib niku. Lah Khadijah disungkani, disegani, sedo pisan, Pak. Akhirnya Kanjeng Nabi ki susah tenan, Pak. Ditinggal garwane susah. Mula wong lanang iki hebat to kaya apa lek ditinggal sing wedok alah susah. Kanjeng Nabi sing maune berjuang berani, wah ditinggal Sayyidah Khadijah susah. Mula wong wedok ki tenan dibalik kehebatan laki-laki ada perempuan hebat di belakangnya. Kanjeng Nabi ki hebat mergo enek Sayyidah Khadijah iki lho. Mula Kanjeng Nabi ki ngelem ning wong wedok, al mar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake rumah tangga. Wah, rumah tanggane awake dhewe rusa lek ibuke cah-cah niki rusa, Pak. Tenan, rumah tanggane dhewe ambruk lek ibuke cah-cah niku ambruk. Kurang hebat piye Kanjeng Nabi ditinggal garwane ya susah tenan kok. Iya apa rayu? Lho lek ngono wong wedok kuwi hebat, sampean iki cagak. Pokok sampean rusa omahe ya rusa, mergo sampean kuwi cagak. Cagak. Cagak diomongi mek mendeli. Wong wedok hebat iki mergo wong wedok Mula golek sampean mulih Bu sing ngaji ning masjid sapa lho mau Pak Lukman apa judule? Lho tenan. Kanjeng Nabi ditinggal cagake ya susah kok. Lho nggih, Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Sapa gak wedi karo Pak Harto, Jenderal bintang 5, Pak. Dijuluki bapak pembangunan, eleh bocah ditinggal Ibu Tin. Kolek ambruk. Pak Harto iki lare dadi presiden bocah ditinggal cagake kuwi lho. Lho, mula sampean ki hebat, ngono lho. Lho, Pak Habibie kurang hebat piye? Ditinggal garwane Ibu Ainun Habibie yang linglung lho yo. Bedino ning TMP Taman Makam Pahlawan Kalibata, Pak. Meminta kepada Allah, bedino ziarah kubur gini garwane. Menangis ya Rabb.
segera pertemukan aku dengan Ainun, aku rindu Ainun, aku kangen Ainun. Lho Pak Habibie ki wong hebat Pak, wong pinter sak donya tau dilumpukne enek 10, salah satune jenenge Pak Habibie kuwi lho Pak. Pak Habibie ki saking pintere Pak, tau nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lho sampean ra percaya ta? Pak Habibie ki saking pintere nggarap soal 10 bijine 11 Pak. Wes golekana wong pinter sing nggarap soal 10 bijine 11. Lho kok sakit Pak Lukman? Pak Habibie ki nggarap soal 10. Lah soal 10 ki tibane nek sitok sing kliru gurune lek nulis soal. Karo Pak Habibie dilurusne, dibenerne. Ini kalau angkanya begini ndak ketemu rumusnya Bu Guru. Angkanya seharusnya begini. Wah gitu ya Habibie nggih. Akhirnya karo gurune dibenerne. Akhirnya soal 10 digarap bener kabeh entuk biji 10. Krana benerne soal sitok sing salah ditambahi sitok oleh biji 11. Lho ditinggal Ibu Ainun Habibie ya linglung kok. Nggih napa nggih? Pak SBY kurang hebat piye? Pendiri Partai Demokrat Pak. Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono. Oleh Demokrat meh dicaplok uwange mergo ditinggal garwane iki lho. Lha wong wedok kuwi maka jadilah sampean istri yang salihah. Insyaallah akan lahir anak-anak yang salih. Anak irasah dikongkon salat, pokok cagake salat. Anak-anak ira salat mergo cagake iki lho ora rusa. Lho nggih. Anak-anak yang tidak salat iki mergo nyawang ibuke ndak salat tok. Lho, anak sampean iki tenan lho. Anak iki gampang melu ibuke apa bapake? Wis sitok enek apa ora sing mangku anake iki? Delok niki mangku lho, masyaallah teng pelecek lho. Kono belas kono. Lho. Belas. Lho delok. Belas. Melu ibuke apa melu bapake anake? Lho kuwi delok ngono. Belas. Anak sampean niki lho 9 sasi kok gendong rapisah kok. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu lho. Lajeng sinten ibumu lho. Lajeng sinten ibumu ping 3. Lajeng sinten bapakmu kuwi lho. 3:1 Pak. Lha kuwi wonge nuntun lho kuwi. Lha kuwi kok melu bapake kuwi. Lho. Bae. Iyalah. Melu bae. Walah, sampeanmu kok ya mlaku rene to, Mbah? Malih aku rada kisinan malian. Tiba nenek sing melu bae. Walah. Wayahmu lak mubeng rono ngono aja liwat kene. Walah. Mbah, kadung aku bengok-bengok awakmu malah tunuk. Lah kok gawa putune, Cuk. Kere aku. Tenan. Tuh, ya mek kita uwi. Ya nek kita uwi. Liyane ya ndak enak. Lho ki. Dadi Kanjeng Nabi ki dawuh ibumu, lagi bapakmu. 75% ku ibuke sing nggawa kebaikan, kesolehan, soleh-solehai anak ki nang ibuke. Bu. Anak rasa dikongkon sholat, pokok ibuke sholat anake ya. Iki lho bunun sewu niki anak sampean lanang kita. Sampean sholat kok lek melu sholat. Lho nggih, sampean ngadeg ngene kok anakmu lak jek to sarunge kok melorot to iki. Sampean salat, kok anak sampean nak melu ngadeg ngene. Nyanding ning kene dikon ngalih ya moh. Ngalih. Mulai kita nyipak moh. Ibu sholat lho, aku ya sholat. Sampean Allahu Akbar, anakmu lek melu wabah. Sampean maca Fatihah anakmu ya sampean rukuk sujud salam. Bu, sholat. Rewang barang maghrib mulai mriki becek apa buah? Lek buah aja usume wong salat. Maghrib deng kok buah lho. Enek.
Wonge teko. Lek iki ketok era kacamataan iki ketok iki. Mula teng Kepuharjo Kupuharjo diusumne. Lah nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara bowo ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biyo amplop piro sing ngucul iki lho. Nggih. Aja enek ibu ning Kepuharjo buka aurat. Engko lek ibuke buka aurat, anake ya buka. Anak-anak sing suka buka aurat iki mergo ngapunten ibuke iki ya buka aurat. Anake ning TPK diterni kudungan malah ibuke ngeteri ra kudungan iki. Nyok maunya. Wonge teko. Wonge untunge yang. Wonge untunge yang. Lho anake brukut malah ibuke nggih trono SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh, SMK silite metu kabeh. Wis rambute direbonding disemir, la ilaha illallah. Kaose ketat, celanane ketat. Anake diterén TPK kudungan dilungguh ning ngarep, dipangku, ibuke lek numpak rodok degek. Akhire kaose munggah, celanane mudhun, kathoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Mulai hari ini dan seterusnya ojo sampai enek ngeteri anak nang TPK anak kudungan ibu enggak kudungan ojo sampean kuwi cah. Nabi Nuh niku nabi Pak. Anake iki ora apik mergo cagake enggak apik. Pak Dudu ya. Nyapa to jenenge kan anak-anake Nabi Nuh iki kok nakal mergo ibuke enggak salihah. Garwane Nabi Nuh ki wong nakal, bojone Nabi Nuh ki jenenge Bunuh. Bunuh ki duduk wong apik. Bojone Nabi Nuh jenenge bojone Nabi Yusuf jenenge Bu Yusuf. Bojone Nabi Sulaiman jenenge Bu. Bojone Mbah Yai Muhari jenenge Bumo. Bojone Pak Lukman jenenge Bu. Sapa muni buluk kuwi mau? Fir'aun niku bajingan tengik, Pak. Saking suwe lek bajing sampai Fir'aun iki diabadikan dadi wong elek mergo ngaku dadi pangeran ana rabbukumul a'la. Ngopeni bocah kok ya dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa mergo garwane Fir'aun niku wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah. Iki lho. Mula pentingi peranan ibu. Aurate ditutup. Anake ben melu nutup. Sampai niki arep melu kegiatan apa ae melu. Tapi lek sajake disawang anak ora pantes aja melu. Lah mosok ibuke melu karnaval joget ning dalan. Enek apa ya? Ibuke Lha terus disawang anak iki pantes apa ora? Ke ibuke joget karo andulan. Ini enek apa ora karnaval enek. Sampeyan yo miyak. Lha nek sampean miyak disawang anake pantes apa ya? Sapa muni pantes ku? Mula ning Blitar enek ibuke melu karnaval. Anake ngetuk ning mburi karo muni ibu pekok. Sampean kuwi cah. Ojo melukan apa nyuket. Nikah manganak uyak ates. Coba nek Agustusan nek karnaval minyak apa ya? Minyak. Piye to? Coba nek minyak. Minyak. Besok ya nek wong mlebu swarga. Mergo nyapa enek rining dalan, ada duri di jalan. Niku dinggirne, Pak.
Akhirnya wong liwat lancar. Jadi nek rining dalan niku ganggu wong liwat. Akhirnya disingkrihne. Mbok sarine disingkrihne wong liwat dadi penak. Kuwi karo Allah dikei penghargaan mlebu swarga. Mula besok enek wong ning akhirat mlebu neraka. Mergo nyapa? Melu karnaval ganggu wong liwat. Jadi sok enek wong mlebu neraka ki akeh sing mergo ho a. Piye nyok men miyak apa ya? Pangami ya. No men nek mlebu neraka enggak iya. Duh, enek wong mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong miyak. Mlebu neraka enggak apa-apa. Miyak apa ya? Aku tak miyak. Nah aku wedi lek mlebu neraka mergo ganggu wong liwat tok. Miyak. Mulai rodok wedi ta. Iki lho mesakne mobil-mobil sing liwat iki lho. Waduh keganggu karo awake dhewe. Mula aku seneng nek pengajian iki ning kene ora ganggu wong liwat, iya ta? Ngono lho. Iya, minyak apa ya? Minyak. Lek mboten minyak tapi ndelok sami ugi sami mawon silit babi dientup. Lho sampeyan iki lek senam-senam to. Wong senam ki olahraga. Lah olahraga itu perintah agama. Enggak melarang agama panjenengan senam tapi tulung milih nggen tertutup. Aja ibu-ibu senam kok ning pinggir dalan. Disawang wong ra pantes, disawang anak ra pantes. Lek melu senam iki tertutup pakaiane ya longgar. Ya Allah, wis senam ning pinggir dalan, pakaiane ketat, kaose ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Ngono kuwi disawang anak ora pantes. Roh ibuke nggih celana trining kaya ngono ki anake terus, "Bu, odokmu etok iki." Odokmu mingis, odokmu iki lho. Oh, mergo jenengan kuwi cah lho tenang. Mula sampeyan tingali rata-rata wong rumah tangga ki sing mati dhisik lak sing lanang. Ayo ning Kepuh Harjo ki rondone karo dudone akeh endi? Oke rondo. Lah nyapa kok wong rumah tangga rata-rata sing mati dhisik sing lanang? Lek sing mati dhisik sing lanang cagake jek enek. Rusa. Ini bentuk kasih sayang Allah. Yo ning Kepuh Harjo enek wong kok sing mati dhisik sing lanang. Sampeyan delok kiwa tengen omah lak resik, jero omah resik, ruang tamu resik, kamar resik, pawon resik, kora-koran tuntas, mbah-mbahan tuntas. Anake dolan disawang pantes, anake sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Lah nyapa? Mergo cagake cek enek. Lah jelek sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Omah wis ra rupa omah, ruang tamu resget. Wes pawon wis reget, kamar kok susuh manuk. Ya Allah, umbah-umbahan seminggu dikumtok, kora-koran ditumpuk tok. Sing lanang ya Allah nyepot sempak disale meja makan. Oh, anak iki dolan umbele meler. Anake sekolah yo klambine ra dilebokne yo ora disetrika. Dilalai soalé gak dislerekne akhire kacuke metu. Lho pancen bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lho tenan, Pak. Mula sampean jadilah wanita salihah. Jadi pesan Isra Mi'raj itu Rasulullah sedih, berduka di saat ditinggal istri. Itu Rasulullah manusia mulia. Itu menggambarkan bahwa perempuan itu punya kedudukan mulia. Mula winginane diberitakne teng TV One, enten mbok rondo niku wedok. Ora lek kumuni bener apa salah iki? Enek mbok rondo wedok niku mboten duwe bojo. Niku duwe anak 12. Anake cilik-cilik. Lah kok sing kakung sedo. Anake 12 digedhekne karo mbok rondo, ya Allah, lah kok sing 10 dadi dokter. Sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo cah. Kula nembe ngaji teng Blitar. Sing ngundang mbok rondo, anake cilik-cilik 3 sing kakung sedo. Mboten rabine bakul brambang. Anake digedhekne lho kok sing barep niku daftar Akabri, angkatan darat katut, Pak. Akhirnya dadi
tentara, sekarang jadi komandan batalion di Teng Riau. Pangkatnya letnan kolonel. Anaknya sing rabi nomor 2 niku jadi PNS di ning DKI Jakarta. Jadi anak buah Pramono Anung. Ki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo oh. Jadi wanita solihah nggih. Mergo jenengan Nah, akhirnya Kanjeng Nabi susah, ditinggal pamane, ditinggal garwane, terus Kanjeng Nabi dihibur karo Allah Muhammad, wis saiki ning bumi susah, ayo munggah nang langit. Akhirnya munggah nang langit, iso petuk swarga, iso petuk roh swarga, roh neraka. Nalikane roh neraka, ya Allah, lah kok isine ning neraka ki dawuh Kanjeng Nabi sing akeh wong wedok. Wong bosong roh swarga, lah kok tibakne sing akeh isine wong lanang munyuk men wong miskin. Dadi ning swarga sing akeh isine wong melarat, ning neraka sing akeh isine wong wedok. Ketika Rasulullah kundur Mi'raj diprotes kali perempuan, lho Kanjeng Nabi, tenggen kula iki wong wedok sregep ibadah, jamaah sing sregep wong wedok, pengajian sing sregep wong wedok, istighosah wong wedok, yasinan tahlilan wong wedok. Nggih, kok kata sing mlebu jamaah sing akeh ya wong wedok, kok kata sing mlebu neraka to Kanjeng Nabi. Padahal semangat ibadah ki wong lanang karo wong wedok semangatan wong wedok. Kanjeng Nabi dawuh, heeh. Nek ngomong ning ibadah wong wedok ki sregep, luwih sregep tinimbang wong lanang. Lho terus napa sebab Kanjeng Nabi? Wong wedok ki pinter ngadai banyu, tapi gak sadar lek timbone bocor. Wong wedok lek ngomong ning ibadah jan nuntang, Pak. Tapi gak sadar lek timbone bocor. Wong wedok ki sregep ibadah ning permasalahan sitok gak pinter njaga lisan. Kakean kakean cang, kakean komen. Sing marak ning entekne ganjaran iya komentar. Akhirnya disurvei apa tenan wong wedok iki kakak ngomong enek wong lanang 10 didepi jajan sak piring, enek wong wedok 10 didepi jajan sak piring. Endi sing akeh komentare? Lah tenan wong wedok 10 didepi jajan sak piring, lah kok nyekel jajan lagi nyekel wis ngrasani, kok gak gelem mekar ya. Ono nyaut yo ngono iku yo lek tepunge duduk cakra. Lek tepunge cakra lak gelem mekar. Kono nyaut ora mergo tepunge, mergo lek nguleni karo banyu adem. Njajal lek karo banyu panas kok lek mekar. Jek nyekel tok sing ngrasani wong telu, Pak. Akhirnya dicakot karo sebelahe. Lha kok ngrasani neh ndak patek legi. Kono nyaut yo ngono iku lek gulane sing putih. Kae njajal lek gulane sing buluk lak legi. Kono nyaut mosok lali yutun mrene ngono ki cetile masalah. Nyakut jajan kok wong 6 sing rasane, Pak. Lah wong lanang ki mau 10 didepi jajan sak piring apa mikir mekrok mekar wet sak piring terus Ayo jajane dintekne an-nadzafatu minal yo malah ganjaran. Lha tenan tibakne wong lanang wis ora mikir mekrok lah kok sing wedok masyaallah. Enek wong wedok budal becek karo sing lanang. Mriki becek apa Bu? Buwo. Teko lokasi buwo sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Mari cukup maem jajan diaturi kon dahar. Mari dahar terus ngelungne amplop sing lanang buwo 50, sing wedok 30. Metu teko terap sing digawani jajan sing padahal mek 30. Bojomu 50 gak digawani jajan komentar napa mboten? Pancen pinter jaga lisan. Kuwi cara wong wedok lho ora kan peko aku becek 50, sing 30 kok gawani aku kok malah ora. Karena wong lanang pinter jaga lisan ora komentar blas, akhirnya numpak motor ngeng. Ya Allah jenenge wong wedok ora kanten urung teko omah iki digawani jajan kok jajane dirogoh. Lah kok dihitung nyira lu ngomong ning sing lanang ya mek telu. Berarti aku becek 30 jajan sitok 10 ya. Bojomu nyaut ora wong dalane angel bangeng ora ngrasani. Malaikat ning langit krungu ya Allah yu sedekah 30 kok ge ngrasani coret sing 10 kari 20.
Akhirnya teko omah sing lanang pinarak nang ruang tamu, sing wedok nang kamar. Lah kok anake mlayu ngene bapake, "Pak, ya, mantane ayu apa ora ya?" "Ora roh, aku adoh kok dekor." Lho ora ngrasani. Mlayu nang ibu-ibu, mantane ayu apa ora, Bu? Jane ayu, Nduk, tapi sing macake ndak iso, rupane malih kaya kokok beluk. Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah, yo sedekah kari 20 gak kok iman, coret sing 10 kari." Lah kok anake nerusne, "Sinten tebuk sing macai?" "Iku lho Salon Intan Kasembon." Ndak godak macai larang. Malaikat, "Ya Allah, kali 10 ndak kok iman, coret sing 10, bowo 30 ganjarane." Sing lanang buh 50 utuh mergo pinter jaga. Nek jenenge wong semangat yasinan tahlilan iki wong wedok budal jam 1 awan, mulih jam 4, Pak. Wah, semangate yasinan tahlilan, mari ngono manakipan kadang cek khataman. Eleh wong lanang malam jemuah setengah jam wis mulih. Kene 3 jam. Ning sayang mari yasinan semangat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lagi metu teko gawangan wis komentar. Lah kok ngrangkul kancane padha wedoke, "Soge ndak cocok." Omahe tingkat tumpakane Pajero ngopeni yasinan mek pecel. Kono muni ngono ritek sambele sengak. Sampeyan tau roh wong lanang yasinan mulih ngrasani enggak enek. Lah nyapa? Mergo cangkeme ngemut rokok. Piye lah ngrasani? Mula wong lanang ki lek yasinan ganjarane utuh mergo gak ngrasani, mergo cangkeme ngemut. Mula ibu-ibu lek pengen gak ngrasani mulai sesuk bar yasinan ngerokok. Mula NU ki menghalalkan rokok mergo nyapong rokok ki nyegah ngrasani. Rokok ya. Mula sampean sing pinter njaga esan. Sampeyan tak kei resep kok jagongan nang emperan omah. Enek wong 5 maune nyeritakno anak, nyeritakno penggawean. Lah kok enek sitok sing arep menggok ngrasani. Sampeyan ndang muni sing buanter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan, monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan Al-Fatihah. Acara salajengipun inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an dalam rangka acara rasa. Lek sing rasani lak cangkeme klakep gak itu rasani. Lek mono ayo pinter jaga lesan niku hadis Mi'raj. Pun akhire Kanjeng Nabi Mi'raj panggih Allah, akhire nampa amanah perintah salat 5 waktu, Pak. Iki lho. Kanjeng Nabi niku urusan salat niku ditimbali langsung. Ini menggambarkan betapa agungnya salat. Pak Lurah kok nyeluk wargane langsung kongkon menghadap Pak Lurah, iki mesti urusan penting, Pak. Lek ora patek penting, halah cukup liwat kami tuwa. Wah, omong ono kae yutun ngene wis cukup awakmu e. Tapi lek penting yutun diceluk langsung. Ini menggambarkan nek salat itu ibadah yang mulia karena apa? Kanjeng Nabi ditimbali langsung, Pak, untuk menerima SK salat 5 waktu. Yang asalnya 50 disudo akhirnya kari gangsal wekdal. Mula salat itu istimewa. Lek poso, lek haji, lek zakat niku perintah Allah tapi melalui malaikat Jibril, tidak untuk salat. Mula salat iki karo poso Ramadan beda. Poso Ramadan iki wajib apa sunah? Poso Ramadan iki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Kok sampean lara oleh ora poso Ramadan? Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok ben ning Kepuh Harjo lek enek wong Ramadan kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Lah pripun Mak Lukman? Ndang golek kacang atom karo roti sisir gek diendangi. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuranen Pak D. Aku lagi ngerti iki lho lek sampean lara. Lara piye? Lah iki sasi Ramadan sampean isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi berarti sampean Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi pancen aku rasir poso.
Beda malih karo kaji. Kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib. Yo do mulih ki nang ndi? Nang jeding apa mulih? Oh, kamar mandi. Mula mau diomongi lek pengajian kon pempesan. Lha iki mlakune kakung. Nang ndi, Kong? La ilaha illallah. Mula ibu-ibu tak peseni, lek duwe putu aja dititipne mbahe. Ngono lho, bapak sampean iki ngopeni sampean tok lho wis kesel pirang-pirang tahun nyekolahne, nguliahne, gekne omah. Ngono kok putune panggah di lha kok mbahe wayahe pengajian malah diek. Eret-eret karo putune. Engko sing duwe putu titipne mbahe jupuken. Mula akeh tembahe iki arep jamaah ngendi Pak Diranyang ya putune ra kena ditinggal lho lak tenan to. Putu ki ganggu mbahe. Sing mbahe dititipne apa sing putune dititipne mbahe bar pengajian diju. Gak mesakne to ngrepoti mbahe, ngrepoti bapak ibu sampean. Nah iki nek sing batin terus. Dia kayak mulai ngerepoti bapak ibu kula kan wis mulai lahir sampai urung lahir sampai gede ngerepoti ya. Wajah wong tuwek penak ngaso jamaah istighosah pengajian layon nek karo putune. Bar pengajian putune anake dijupuk Bu nggih. Iki anak sing dititipne mbahe ngene. Wonge kudu ngireng kuwi mau neh. Lha salat ki beda karo kaji. Kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne wong sugih-sugih tok. Sampeyan nek melarat oleh ora munggah kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula kok ning Kasembon nek wong tumpakane mobil apik Pajero main tingkat kok urung kaji berarti kuwi wong. Ngono lho. Bu Sekdes wis kaji apa urung? Bu Carik wis kaji apa urung? Oh berarti carikmu wong. Bu Carik kemudian iki wae. Bu, oh teng kamar mandi iki mau. Oh alah. Jadi lurahe wis kaji apa durung mriki? Dereng. Lurahe pun Pak Lurah pun kaji. Oh berarti Lurah Kepuh Lurah Kasembon mergo wis munggah ka. Kados Abah Yai Muhari barang iki rong kaji, melarat. Wonge melarat. Termasuk Pak Lukman barang kuwi Kiai Haji niku kliru, kula dereng kaji, kula wis umroh. Lek kaji durung berarti Pak Lukman wong melarat. Mula tenan kok mulih sangonono. Mergo Pak Lukman wong beda karo salat. Nek salat iki gak ndelok sugih, gak ndelok melarat, sugih wajib salat, melarat ya wajib. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Iki lho, Pak. Ning rata-rata wong Malang karo wong Blitar iki lek wis lara gak salat. Lah rumangsane lara oleh ninggalin salat gak oleh. Sama jajal sesuk ning rumah sakit Saiful Anwar, pas teko kono maghrib, deloken sing gluntung turu lak panggah turu ra salat. Malah enek sing takon, "Bu, ayah kok mboten salat?" Ayahmu lara. Malah justru lara ki lho salat to. Mergo wong lara ki kemungkinane loro, lek ora waras ya lho mati kok ninggali salat iki. Mula tenan lek lara panggah wajib salat. Oh. Tapi masa palungan kabeh wong wajib salat, enek sing dipenging sitok ya kuwi wong gendeng. Oh, Sugiya kok gendeng dipenging salat. Warasa kok gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning Kasembon nek wong ra salat, oh berarti kuwi wong. Nang mriki kathah wong gendeng. Iki ning rawuh ya enek ning endeng. Dadi wong lek ra salat hina di hadapan Allah. Bu Carik niki nggih. Oh ya Allah, Bu Carik salat nggih. Nggih. Ora nek Bu Carik kok ora salat berarti carike ya tenan wong gak salat iki jan koyo wong gendeng ngene. Iki sing gak salat ya batin cangkemmu ngono. Ya pegel salahmu ora salat.
Mula lek ning kasembone nek pilihan lurah tenan. Sampeyan kudu delok piye salate. Sing kok delok sing kok pilih lek iso ngapunten, sing salat. Mergo lek enek lurah kok ora salat, berarti sampeyan duwe lurah. Lho tenan iki. Sampeyan iki lek ndi anak wedok ayu, dilamar cah lanang, aja kok takokne penggaweane dhisik. Sampeyan teliti sik salate piye. Lho lek sampean duwe mantu terus mantune ra salat berarti mantune lho ino tak mong. Mula lek ning sawah iki Jumatan. Maksude lek dina Jumat ning sawah iki mulih Jumatan. Kok enek wong ning sawah musume Jumatan malah ra mulih berarti sing ning sawah wong anak sampean iki lek takon Bu ayah ora tau Jumatan jawaban tegat ayahmu pancen Bu, nggih napa nggih? Mula lek tanggamu ora salat liwat ngarepamu, tenan dudingen ki wong gendeng liwat, ki wong gendeng liwat. Wes jan tenan, wong lek ora salat jan kaya wong ndeng lho. Oh. Salat. Ben ora diarani wong iki sing selawatan waras kabeh. Alhamdulillah kabeh salat ya. 5 waktune trep. Enek grup sholawat tok ora salat 5 wektu grup sholawate berarti akeh sing Aman nilai nek tanggane ra Jumatan wis ora usah dilokne dibatine pancen kuwi wong edan. Duh tenan, Pak. Lah pancen kenyataane manusa ki ning donya enek sing ibadah enek sing ora. Enek sing salat enek sing ada 3 faktor sing marakne manusa iki gelem ibadah, gelem salat. Siji krana faktor duwe iman sing kuat. Lho wong salat ki butuh iman, Bu. Mergo nyapa? Salat ki ning donya ndak oleh apa-apa. Ibadah ki ning donya gak payu, Pak. Sampai ning donya iki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Tak baleni, sampean tuku sepeda motor ngangge duit apa ngangge salat? Lho lek ngono duit salat iki gak kena digawe tuku to. Mulane gak kabeh wong gelem salat, mergo salat iki gak kena tuku. Teng mriki sing kathah wong iki sibuk golek duit apa sibuk salat? Sampai YouTuber ya oleh uwek ya. Sampai aku rene iki rumangsamu golek apa jajan? Mula manusa lek kon ibadah angel, mergo ibadah ki urusane ora donya, urusane akhirat, Pak. Lek akhirat ki ora ketok, barang lek ora ketok kudu diimani. Sampeyan ki ning donya sing kena gawe tuku wis rungokno. Sok lek wis ning akhirat sing kena gawe tuku ki ibadah. Sing kena gawe tuku swarga ki duduk dhuwit, salat. Sing kena gawe tuku omah ki sok ngaji. Sampai Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian kaya jenengan iki. Niku dawuh Kanjeng Nabi badallahu baitan fil jannah miyakutin hamra alahu arbauna baban. Sapa nge gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah digawekne omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi ngaji ki nek gawe tuku omah, Pak. Sok ning akhirat duit ora kena gawe tuku omah, sing kena gawe tuku omah Lho. Mula ibadah ki hubungane karo akhirat. Ibadah ki hubungane ora karo donya. Mula ibadah ki lek dingenengen nang donya kan ndak oleh apa-apa to. Samane seprono seprene salat oleh apa? Ayem, tanggoku ora salat yo ayem kok. Malah tanggoku sregep salat darah tinggi ra mudhun-mudhun kok. Sing ora tau salat lho tensine normal. Mula gak kabeh wong kasembon gelem salat. Mergo salat ki lek diitung ning donya ki nyakune apa-apa. Iya apa ora iki? Sampeyan pendak Ramadan poso olehmu apa jajan? Luwe. Mula gak kabeh wong kepuh harja Ramadan poso. Mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso yo ora nyapa-apa. Iki lho. Mula ibadah ki urusane akhirat, Pak. Mboten donya. Lah akhirat ki butuh diimani. Mergo akhirat ki ora ketok.
Akhirat hari ini dalam cerita. Ngono lho. Lek sampean ra iman karo akhirat emoh mergo ibadah iki ning donya nyaunat ta. Malah kadang ibadah ki lek dihitung rugi ya. Kaya-kaya. Ayo wong Kasembon wis munggah kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning Kasembon akeh. Mula gak kabeh wong Kasembon gelem munggah kaji mergo kaji ki ngetokne dhuwit. Mulih kaji nyaunat ta. Nek kaji ki jenenge furoda 750 juta wis. Lho ki lek wong ora iman karo akhirat 750 juta kok dike kaji lho mending tuku sawah. Nyoto. Lho kaji niki enek furoda 750 juta iki. Ning Mekah Madinah mek 18 dina. Tahun 2004 adik kula sak keluarga budal, adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya to. Musdalifah ke Mbak Yuku bucare. Lah nyapa Raffi Ahmad gelem bayar 750 juta. Mergo dhek iman, aku sok lek mati kok ora kaji. Kon milih mati Nasrani apa Yahudi? Lha urusane lak sok lek wis mati ta. Lah oke. Nek kaji ki jenenge plus 350 juta antri 6 tahun. Nyapa akeh wong daftar. Sakniki kaji plus iku antri, Pak. Lah nyapa kok gelem ngetokne dhuwit 350 juta iki lho. Mergo kaji iki kangge sangu lek wis mati. Kangge akhirat. Nela yu. Enek kaji jenenge reguler iku wis 20 juta. Antrine saiki 26 tahun. Enek kaji murah langsung budal mek 10 juta. Jenenge kaji amanah tapi syaratnya kudu mati dhisik. Nggih napa nggih? Lho nyapa kok padha gelem kaji mergo iman. Arep budale wong sak Kasembon diundang jeri Walimatu Safar, pira biayane? Mulih kaji terapis seminggu ndak dibongkar. Wong sak Kepoharjo ziarah kaji. Kabeh dingoni karo rawon, enek sing njaluk jilbab, njaluk tasbih, pira wiragate. Atik wong Kepoharjo ki gregetne ziarah kaji sak elep sing gawa gula mek sitok. Lah saiki nyapa ning Kasembon nek wong gelem munggah kaji mergo sadar iman lek kaji kuwi kangge sangu lek wis mati, kaji kuwi kangge akhirat. Mula rasa gemuh, rasa gumun ning Kepoharjo, enek wong sregep salat kok ning donya malah melarat ra barbar. Enek wong ning donya ra tau salat sugih ya masalah. Lha pancen salat ora kangge sugih, Bu. Salat ki kangge sangu lek wis mati. Geleng-geleng. Ini kita gak tak atur nih jenengan ki ngibadah cegeh. Mergo ngibadah sering digathuk nih karo donya. Mula aku lek enek wong Kepoharjo sregep jamaah ning Masjid Sabilil Mutakin, aku mek batin, kowe kuat pirang tahun nek jamaah. Mergo jamaah ki ning donya tak oleh ta. Mula rasa gumun nek wong sregep nyambut gawe salat emoh. Pancen nyambut gawe iki nyambut gawe saiki oleh panen saiki ya. Nek ibadah kan mboten. Nggih napa nggih? Nek ngono ibadah ki butuh jenenge iman. Ora sah gumun nek ning Kepoharjo nek wong sregep salat duha. Nandur pari kancane oleh sak ton sregep salat duha malah oleh sak. Pancen salat duha ora kangge panen, salat duha kangge sangu lek wis mati. Golek sama salat duha kok gathukne karo panen, golek ora panen leren nek salat duha. Yo. Lho lek ngono ibadah ki sangu mati. Ibadah ki kangge sok. Samane nek budal jamaah takon yo sregep jamaah olehmu apa? Sok. Kowe sregep sedekah olehmu apa? Kowe sregep ndheres Quran olehmu apa? Kowe sregep pengajian olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiannya judulnya apa? Mula kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Donya ki panggenane ngamal, akhirat panggenane piwales. Donya ki mek panggenan salat, akhirat ki lho sok diwales salat sampean.
Donya ki panggenan deres Quran, akhirat panggenan piwales. Dadi ning donya kon ngamal ora diwales, ning akhirat diwales ora kon ngamal. Donya panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Ning donya mek kon nandur, panene sok. Sok. Donya ki panggen bayar arisan, akhirat ki panggenan betok. Mriki nek ngalami oleh arisan apa? Motel. Motel. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat panggenan wong nek ora yakin motel moh melu arisan. Wong nek ora yakin akhirat moh salat. Wong nek ora percaya panen moh nandur. Wong nek ora iman karo sok moh saiki ngibadah. Mergo ngibadah ki olehe bayi ning kandungan kuwi dikai sikil, ora kanggo ning kandungan. Apa dikai sikil kon playon? Bayi dikai mripat ning kandungan ra kanggo, sikil, tangan, lisan, kemaluan gak kanggo. Bayi iki protes, Gusti nyapa kula kok diparingi sikil apa kan bal-balan? Kok diparingi lisan apa kan nyanyi? Kula teng kandungan boten butuh Gusti. Butuh kula teng kandungan sitok apa plasenta. Bayi iki sadar pentingnya sikil, lek wis bayi ki ning kandungan terus pindah ning alam donya. Ya Allah tibakne sikilku kanggene saiki. Ya Allah tibakne mripatku kanggene saiki. Ya Allah tibakne lisanku kanggene saiki. Bayi ki ning kandungan gak di sikil ndak masalah. Lagi bermasalah lek wis pindah nang donya. Awake dhewe ning donya ki gak salat gak masalah. Gusti damel napa kula dikengken salat, kokon pengajian, kokon deres Quran, kokon jamaah, kula mboten butuh teng donya, butuh kula ning donya sitok, duit. Sampeyan lagi sadar pentingnya salat lek wis pindah nang alam kubur, Pak. Ya Allah tibakne salatku kanggene saiki, ya Allah tibakne jamaahku kanggene saiki. Lehku pengajian, lehku deres Quran, lehku nggawa sedekah, tibakne kanggene lek wis mati. Mulai enek wong kasembon ning donya orang ibadah, kuwi persis koyok bayi ning kandungan pindah ning alam donya dalam keadaan cacat, ning kandungan sikil gak kanggo, mbok pindah ning donya. Ya Allah, kayak kok di sikil aku kok ora, kayak kok di mripat aku kok ora, kayak kok di tangan aku kok ora. Lek enek wong kasembon ra salat, ning donya ndak masalah. Lagi bermasalah harus pindah ning alam kubur lho, kayak kok di salat aku kok ora, kayak kok di pengajian aku kok ora, kayak kok di sedekah aku kok ora. Lho lek ngono clear, ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sing tukang azan niki rawuh Pak nggih. Sing tukang azan teng Masjid Sabilil Mutakin rawuh. Pak, aku tak takon sampean sregep azane olehmu apa? Tak takoni saiki kok sok yo. Sampeyan delok wong tukang azan lek ning donya ora oleh apa-apa to. Sampeyan delok sing azan nak panggah kuwi. Ora tau Masjid Sabilil Mutakin azan royokan, ora tau sing azan panggah kuwi. Iya apa ya? Tapi lek Pak Lurah ngedum beras miskin kabeh royokan melu antri, tapi lek azan gak tau enek sing royokan, sing azan panggah kuwi. Mergo nyapa azan ki lek kok itung ning donya ndak oleh apa. Tapi lek sampean iman nang akhirat, sampean rungokne sing sregep azan. Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing dipastikan masuk surga. Kula sebutne setunggal mawon, gak tak sebutne kabeh. Wong sing dijamin masuk surga niku kadhawuh Kanjeng Nabi, waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong tukang adzan ki ning kasembon sepele sederhana, tidak ada punya nilai, tapi sok ning akhirat digaransi mesti mlebu swarga. Lah swarga ki ora saiki tapi Pak sing tukang adzan sampean terus nih. Wong lanang sampean rasan diamal ndaki-ndaki sregep adzan ning Masjid Sabilil Mutakin istimewa Pak. Digaransi mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Aja adzan tok. Bar adzan kliti-kliti mulih. Piye to Bro kok ora jamal dari Pak Lukman kon adzan tok wo pekok kowe iki. Mula lek ngono kabeh arahe ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge mula Quran dawuhe hudallil muttaqin
menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Wong sing takwa ki sapa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya ki wong-wong sing iman karo barang ghaib. Barang ghaib ki barang ora ketok, barang ghaib ki cara Luqman ngomongne sok kuwi barang ghaib. Wong lek wis percaya karo barang ghaib karo sok kok lagi wa yuqimunas shalah. Lagi gelem salat. Mergo salat ki ning donya gak oleh apa? Oleh. Jadi sing oleh apa yuk minuna bil ghaib, iman karo barang ghaib iki, iman karo sok munculne gelem salat. Lek wis iman karo sok terus ora cetil, ora pelit, ora cerek, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Diparingi rezeki karo Allah itu sebagian diinfakne, Pak. Enek pengajian gak eman, enek masjid gak eman. Mergo sadar awake dhewe sok bakal mati. Lah sangune mati ki salah satune jenenge sedekah. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula manusa ki lek urusan donya karo urusan ibadah sampean delok. Lak semangatan urusan donya. Mergo urusan ibadah ki oleh esuk. Lek donya oleh sak. Lho. Mula awake dhewe lek urusan donya prinsipe lak telu siji, ojo sampai kalah. Sampeyan delok, di omah ojo kalah karo tanggane, dulure, kancane. Duwe motor ojo kalah, duwe mobil ojo kalah. Duwe klambi ojo kalah. Duwe kalung gelang ojo kalah. Duwe jilbab ojo kalah, jilbabmu apa yo robani, tek kula robina. Ora gelem kalah. Yo aku tas tuku lemari es piro 1 pintu, murah, larang tekku 2 pintu. Kono nyaut larang tekku 3 pintu. Gak gelem kalah. Kono nyaut larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe urusan donya aja sampe ayo jajal, mbasa urusan akhirat. Apa enek sing prinsip aja sampe kalah. Roh tanggane sregep jamaah ki domblong nek ora yu lek budal bar azan aku aja sampe kalah. Sadurunge azan kudu budal. Ndak enek. Nah enek roh masjid Sabilil Muttaqin akeh wong jamaah kok mikir melu jamaah ora malah mikir pengen dodol weci ya. Yo masjidnya kok ruame iki didoli dawet lah yo luaris yang. Ya ora. Nah urusan donya ojo kalah lek ibadah blas gak pengen kalah. Roh tanggane sregep poso sunah, pendak sawal nyawal, pendak Senin Nyenen, pendak Kemis. Domblong. Kok ora yu lek wis dikep Senin Kemis ki lho aja sampai kalah awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasyura, Asyura, Arafah, Tarwiyah aku kudu poso. Gak enek. Lek donya aja kalah lek urusan ibadah. Prinsip aja sampai kalah gak tinggi. Nomor 2 sampean delok, urusan bodoh donya menurut dia prinsip apa? Selalu ingin tambah, deloken. Sampean delok awake dhewe iki. Lek urusan donya lek pengen tambah, di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Kasembon tuku perumahan nang ngantang tuku nang batu itu terus pengen tambah. Sampai pegawai negeri setahun jenenge pegawai negeri setahun 12 wulan. Digaji ping 12 njaluk tambah gaji ke-13. Ki apa enek le bulan ke-13 lebu cari. Dadi ning Indonesia ki lucu enek wong ora nyambut gawe digaji. Kuwi ning Indonesia ya kuwi gaji ketiga bulane enek apa ora yo? Indonesia ki ruwet. Orang yang bulan ke-13 kok bayaran. Terus duit apa kuwi? Ngono kuwi sing nampa ya demen kok. Mari dikai gaji ke-13 njaluk neh ke-4. Enek apa ora gaji ke-4 bulan ke-14? Kula ijane masyaallah. Pemerintah kok iso kaya ngono lho. Kok enek lho gaji ke-13 14. Mbok karuan ditambahne gajine umpama gajine iki 10 juta. Terus untuk tambahan gaji mbok didadekne 12 juta. Ora salah iki sing ke-13 iki sing ke-14. Rumangsamu rakyatmu bodoh kok piye to? Tenan, Pak. Mbok ora usah aneh-aneh rumangsaku. Karuan ora usah kok kayakne guru-guru kuwi untuk pegawai-pegawai kayakno guru TPK iki lho. Guru MI barang iki lho. Kok dadak ke-13 ke-14. Hei. Urusan dunia ngono kuwi pengen tambah. Mun ora sanggumun nek ning Indonesia nek Alfamaret, Indomaret, ya ngono kuwi donya iki. Wis ning kono Alfamaret adek neh kono. Iya.
Tapi lek ibadah gak pengen. Tapi lek donya pengen. Ya apa ya? Ning ngrungokne karo sing ngomong ora padha. Lah sing ngomong muni ngene iki mergo sing ngomong ya ngenyangi. Tapi lek urusan ibadah blas gak pengen tambah. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya ya. Delok sing jamaah ning Masjid Sabilul Mutakin wedoke lak panggah kuwi. Wedoke papat yutun yujah yusri yujem. Ora tambah-tambah, tapi lek donya ndaluk. Tapi lek jamaah ora. Alah sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Sing ora tau duhan kok nambah duhan ya ora susah. Oke. Mulai urusan dunia tambah ibadah blas. Sing ra iso maca Quran mbok ya walah yo. Dadi wong Islam ora iso maca Quran. Mbok ayo to yo belajar ngaji Quran. Sing sepuh-sepuh dilumpukne engko belajar ngaji ning Masjid Sabilul Mutakin. Engko dienekne TK, apa kuwi yo taman kawak-kawak. Mak-mak nglumpuk engko matur ngene Bu Carik. Engko ben diaturne Pak Lurah kon golekne ustad. Yo mak-mak nglumpuk ning masjid malam Rebo bar magrib sampai ngisa ngaji Quran bih ndah hebate. Bareng rawatka ro tak kastro di waos jemblem. Ya ta awake dhewe ra iso maca Quran kan tenang napa nggih? Sampe delok sing gak iso maca tenang. Tapi lek bodone gak tambah kok ora Duh pengen tambah sampai lurah ini dikai jabatan 6 tahun yang jaluk tambah 2 tahun. Ya apa ora? Ya wis ngono kuwi urusan donya Ibu Carik. Pengen tambah. Ngono kuwi Ibu Carik. Tenan Ibu Carik. Kuwi lurah ngono kuwi lek Carik ora paling. Terus tenan. Wis ngono kuwi urusan donya pengen, urusan ibadah gak pengen. Loh. Nomor 3. Urusan bondo donya awake dhewe iki ndek prinsip betah. Bah lek ngomongne donya kok betah. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng kok ya betah. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi kok ya betah. Jenenge omahe lho ning Kasembon. Dines iki ning Ampel Gading ngono lho, Pak. Malang sing perbatasan karo Lumajang lho dino nyang ki lho betah. Lho padahal kene kono Mas, lek urusan donya ki betah masalah. Jenenge delok dangdut akademi lho 6 jam kudu ngising dimpet. Betah lek urusan donya sampai saiki ning Indonesia iki ana toko jenenge toko Madura. Kuwi lek nyambut gawe iki 24 jam, Pak. Masya Allah lek donya kok betah. Kira-kira enek wong salat sedina sewengi ngene. Tapi lek nyambut gawe sedina sewengi iki enek ndak leren. Ya ngene iki manusa. Malah enek ning Malang sebelah kono ki sadurunge Panjen, enek toko Madura ki ditulisi toko Madura, buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari, kerajaan mening wicarane. Jadi lek urusan donya manusa ki betah, masa urusan ibadah gak duwe. Deres Quran 5 menit mripate diudak salah betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen tak sawang sikile slonjor, ateko slonjor, ateko enek sing dilak-diluk ndegek ngene. Mari ngono balik neh, ndegek neh. Iya ora? Ya tidak urusan ngaji wis ndak mentang. Nenek sing noleh memburi, mulih cak iki apa engko? Wis ora dulu ora betah. Tapi lek donya betah iku kok ning ngaji lho Pak Lukman dilungkas ya wis mari. Jan. Enek lho aku teko iki lho mau lungguh iki jejeg ngene. Lho kok suwi-suwi iki lho kok doyong ngene ta. Wis ora betah wisan. Lho kok kene terus ambruk. Ya ngono kuwi ya Allah.
Nah, lek nek sing ra betah mulih kae. Oh, balik neh wonge. Oh, panitia wis seragam kok. Lha tenan, lek urusan dunya wis betah nih urusan akhirat ki ra betah. Wong jenenge melu karnaval, melu gerak jalan ning Kasembon 10 kilo lho ya kuat. 10 kilo gerak jalan kuat. Omahe karo Sabil Mutakin 10 jangkah lho ya ora tau nyang. Enek apa ya? Wonge teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur aku iki. Lho jenenge gerak jalan ning Kasembon 10 kilo lho, Pak. Gek mlakune tok ditoto gerak jalan. Sampe nek maju iki musuh sikil iki yo. Gerak jalan ki ngene. Ngene iki rasa. Lho gerak jalan 10 kilo mlakune ditoto tertib lho kuat. Lho mek karo Sabil Mutakin lho mek 20 jangkah gek mlakune iki bebas, karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh. Ngono ki ya ora nyangi. Lah kurang larang lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Iki jenenge jujur. Oh jenenge ning Kasembon nek karnaval lho, macak manten. Rok iki copet lho. Lek mlaku mek kenduk. Ngono ki 10 kilo ki ya teko finish lho. Lho omahe karo masjid nek 10 jangkah ki lho ya ora kuat. Alasane men kok setahun. Jane menstruasi apa mencret. Lek karnaval kuat kudune jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Orang larang. Iya apa ora? Mula ibadah ki ra betahne. Nek sing ongap-angop. Ya ngono ki ra betah. Nek sing dipuweksa di ora arep angop ora sitok. Dimpet. Wis dilak. Ora betah. Ini pancen urusan ibadah ki pancen ra betahne. Mula nek kiai kok ngimami tarawih kok kalem. Apa itu? Ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim. Imami salam makmume bar. Lho nyapa NU ki lek tarawih 23 rakaat sak witire. Mula kiai NU ki lek ngimami tarawih rada cepet. Mergo nyapa ibadah ki gak betahne yu. Lah lek dulure awake dhewe Muhammadiyah, kuwi lek traweh 11 rakaat, cara kalem ya memper. Ngono lho. Dadi traweh Muhammadiyah ki 11 sak witire ya kalem mek 11 nang ngene 23. Mbok ge kalem ya entek Masjid Kamilil Mutakin. Lho lek ngono penak milih 11 ora lek aku panggah 23. Lah nyapa dene sok ning akhirat bener 11 tek kuturah 12. Lha tenan, lah lek sok ning kono awakmu 11 tibane sing bener 23 terus sing 12 golek ning ndi? Mula aku panggah 23 dene bener 11 turah 12 tak kekne tangga-tanggaku. Ning kene panggah 23 lek ngimami rada cepet. Sing penting ora nabrak syarat rukune salat. Ngono lho yu. Iya apa ora? Wong kula ning ngimami teng masjid sanding kula kiai ini wis sepuh, umure 85 tahun punjul. Ya jenenge wong sepuh lek ngimami kan kalem. Lek enek kula mboten purun disukani kula. Akhire ngimami salat tarawih, kiai sepuh gentenan karo kula. Lha ngono ki lho sing arep tarawih greget arep tarawih nginguk sik. Sing ngimami sing tuwek apa sing enom? Ketok sing tuwek lho kok mundur lho kok ilang to. Mosok kesuwen. Mosok didelok Pak Lukman nyocok nyampi tutup rapat mayi. Lho pancen ibadah ki ra betahne. Anak kiai ning Kepoharjo tahlilan nek ndonga dawa. Sak eneke donga diwaca. Delokan kok sing mburi dhewe lak mesti bengok. Amin. Amin. Berkate tak tinteni ya. Lha pancen ibadah ki ra betahne. Anak kiai lek imami tahlil iki sawi. Kiai ini teko nih keri.
Lho ngono iki sing teko dhisik lho kabeh lho kok kiai ini teko ki batin padha mudyar dhek teko iki lho. Mari jam pira iki kok? Bu. Nggih napa nggih? Lho ki wis ora betah kuwi. Kuwi wong ngadeg kuwi lho kuwi. Lho kuwi. Ngono ki ya ngono ki ra betah ngono kuwi lho kuwi. Lho kuwi wong ra balik kuwi. Nek sampe enek pengajian rung bar kok mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti lain sing mulih berarti rondo nggih. Balik apa ora wong iki? Ora balik tenan wayuh tenan sing lanang iki. Bu, nggih napa nggih? Wis pertanyaane, nyapa lek urusan bondo donya semangat, urusan ibadah gak semangat. Sitok. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar niku lho, Pak. Niku lho. Nyapa to ning sawah betah mergo sama nandur pari saiki panen. Nyapa to buka toko betah buka toko saiki nek wong tuku saiki oleh badi. Nyapa to omahe kasembon dinese ning ampel gading bendina budal nyang mergo dadi pegawai saiki bayaran. Ngono lho. Tapi lek sampean ibadah kon tandang saiki Allah lek bayar butuh iman iki lho, Pak. Jenenge diundang genduren udan deres campur bedek iki lho ya budal. 7 kilo lho golek silikan payung. Lah omahe karo masjid mek 10 jangkah gremes lho ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate wis, mula awake dhewe kudu iman karo sok. Lek ora iman karo sok abot. Mergo ibadah iki gak diwehne saiki tapi diwehne. Terus iki nek sing ngusul, "Wo ngoten to Pak Lukman, jane sing penak ibadah dibayar saiki mawon." Ben semangat. Akhirnya tak usulin malaikat enten usulan king kasembon. Ibadah kan bayar saiki ben semangat. Akhirnya kalau matur, malaikat pripun? Ya sik tak matur Allah. Akhirnya diaturne Allah, Gusti enten usulan king kasembon, ibadah kan bayar saiki kersane semangat. Allah langsung dawuh, lek dibayar saiki donya mandek no kat. Mila Gusti wis jajal umumno tak bayar saiki sitok salat. Umumno sapa sing gelem salat tak bayar kontan bar salat ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Omongno, umumno. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne. Pengumuman atas instruksi Gusti Allah, sedaya warga Malang kota kali kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten yotor 100.000. Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng Pak, isuk budal ning masjid Sabilul Mutakin. Teko masjid sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam buka sajadah oleh 100.000 tenan. Mari ngono sholat sunnah fajar qobliyah subuh 2 rakaat salam buka sajadah oleh 100.000 neh. Mari ngono subuhan salam lho kok oleh 100.000 neh. Sampean budal subuhan tok mulih nggo dhuwit 300, bapak cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dirane sawah ra kere salate oleh dhuwit tok. Sing duwe toko tutup, yu tokomu warung kok tutup ora kere salate oleh. Bu Carik, Bu Sekdes mengundurkan diri. Enten apa Bu Sekdes kok mengundurkan diri rakele? Aku mbambi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000 kok. Cara ibadah sampean dibayar saiki sing dadi polisi leren, dadi tentara leren, petani leren, pedagang leren, polisi leren, dokter leren, perawat leren. Kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Iki wingi diundang ning kasembon kok ora nyang lek panitia lali nyak oleh apa-apa. Kalowan salat oleh salat tok dibayar saiki donya berhenti total. Jenengan mireng to teng Malang nek kecamatan jenenge Gondang Legi. Neng Gondang Legi ada seorang pengusaha kaya raya duwe pabrik jenenge Sayap Mas. Niku ngumum nih, sapa sing gelem taraweh nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Padahal mek 50.000. Lah nyapa? Lah masjid musala dingin tek jik kabeh do traweh rono. Lah rono lek nyengket tok. Wah, akhirnya jalan raya niki macet, Pak. Karena apa? Ribuan orang berdatangan teng mriku. Akhirnya kalau mau teng Google, akhirnya karo polisi diberhentikan. Mergo nyapa? Mengganggu ketertiban umum. Kuwi mek 50 lho geger. Sampai aku emeh budal kok.
Lah mobilku tak iseni wong 8 per 400, solare 100 ditulah 300 dijum tah 8 kan ya enek asile to. Lho mula salat gak dibayar saiki, ibadah gak dibayar saiki, mergo dibayar saiki donya mandeg. Nggih napa nggih? Wis paham nggih? Mula ora dibayar saiki tapi dibayar. Sing nomor loronya potong ibadah gak dibayar saiki. Lek dibayar saiki kok delendi to iki? Lek dibayar saiki sama ndak punya tempat, Pak. Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulai Jumatan ganjarane oleh unta sitok wis. Cara sampean pendak Jumatan mulai nggo unta sitok saulan 4, 10 wulan 40 unta kok deleh endi? Titipne tanggane rungokno tanggamu untane ya akeh. Dibeleh sing nuku sapa kabeh duwe? Didol sing nuku sapa kabeh duwe? Iso wong Kepuh Harjo mlaku tak bingung golek dalan mergo sak dawane dalan letong tok. Wes dibayar saiki apa sok? Gelem lek dibayar saiki pendak mulai Jumatan bojo mulai unta sitok. Iso pendak arep Jumatan sampean tukaran, arep ning dia Jumatan gak usah budal. Lah nyapa tadi golek suket angel. Sing nimpal letong gae. Wes dibayar saiki apa sok? Dibayar saiki apa sok? Nek dibayar saiki kok deleh padahal pendak Jumatan tok oleh unta sitok oleh sampean bingung wisan. Mula Pak sampean kudu terus Jumatan. Mergo nyapa Allah nyiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan sok ning akhirat wis disiapi kandang sak untane sak sukete sak sing nimpal pletong pisan. Ora saiki tapi mergo lek saiki gak duwe nggen. Mbok titipne tanggamu untane akeh. Mbok bleh sing mangan sapa kabeh duwe. Weh dibayarnya iki apa nyok? Nyok nggih. Ojo dibayarnya iki tapi dibayar. Sampeyan sering to, Pak. Cok ning WhatsApp niku diunggahne niki. Sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Jenengan lek tindak jamaah subuh niku disunahne salat qobliyah subuh. Jadi redaksi kitab ana sing dawuhne diniati aku niat salat qobliyah subuh kene. Aku niat salat fajar kene. Niku ganjarane sak pira? Dawuh Kanjeng Nabi ganjarane khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik luwih gedhe timbang donya sak isine. Nek dibayarnya iki kok deleh. Dadi qobliyah subuh iki ganjarane kuwi luwih gedhe luwih apik tinimbang donya sak isine. Wis. Nik bayar nyak iki apa, Cuk? Nek nyak iki ndak duwe nggen. Mula penak dibayar. Dil nggih. Delek ngono ayo ngibadah. Ibadah iki arahe untuk akhirat. Ibadah niku arahe tujuane sebagai bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sing nomor loro sing bangkitne wong ibadah kula tambahi kedhi. Sing marakne awake dhewe gelem ibadah ki jenenge iman karo sok, iman karo akhir, iman karo barang ghaib. Sing nomor loro, sing marakne awake dhewe gelem ibadah, itu ada kesadaran bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Sampai eling-eling. Awake dhewe iki abot ibadah mergo kebujuk karo donya. Padahal sampean petani tenan donya iki dudu panggenan ayem, donya iki panggenan masalah. Ayem iki panggenane nang swarga, Bu Carik. Wis to manusa ki ning donya wis lek perlu donya ki diglintiri dadi pil, diuntal, ora lek nemu ayem. Donya ki panggenan masalah, urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Motor siji karo motor loro, masalah gede motor. Duwe motor 5 karo motor 10, masalah gede motor. Omahe tingkat ora tingkat, masalah gede omah. Uang iso tambah bandane, iso tambah masalahe. Kula winginane mulih ngaji kok Kediri. Sekitar jam 12 ana omah gawedhe apik.
Lah kok enek wong wedok iki nutup pager gawedhe dawuh ditutup ngene. Aku batin, ya kok wong lek donyane akeh, masalahe akeh. Kowe nyapa kok nutup lawang mergo omahe gedhe iki enek lawange, enek pagere. Kowe awakmu kan ora tau nutup to, omahmu ora enek pagere to. Sampeyan ora tau ngumbah mobil mergo ora duwe. Ora tau parkir mobil mergo ora duwe. Enak ora tau ganti ban to. Uang iso tambah mas, bondone tambah masalahe, Pak. Dadi sampeyan ning donya aja nguber bondo. Bondo ki ora marakne ayem, marakne masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Mosok rabi ki ya Allah sing wedok kerenge. Sing lanang wis ra eneng penere. Rabi 5 sasi ki kuru. Lah kok setahun malah orang di anak bingung jelek di anak ayem. Sakne dokter sak kandungan sak Malang goleki, sakne resep ditebus. Ora meteng-meteng golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, ngisore Gunung Kelud ndak meteng. Karo bucarik diomongi dukun ampuh ini ngisore Gunung Merapi kono lho. Melayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen di anak jelek di anak ayem, di anak tenan ayem. Anake nakale. Kon ngaji mo, kon sekolah mo, kon mondok mo, kon kuliah mo, kon nyambut gawe mo, kon melu selawatan mo, dino-dino mek glegeken. Anek gabah dol gabah, anek semongko dol semongko, anek pawas anake didol. Jadi lek di anak ayem, di anak tibane malah mumet. Donya iki koyo wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal yo masalah. Ora entuk bal kon nguber bal, mosok entuk bal kon ngoperni kancane. Delok lek kergosan nguber bal, tangge dicekel, digo mulih nang kasembon, gak oleh dicekel malah heng. Ya tenan. Mari diuber, lho kok terus dioperne, mari dioperne diuber-ne. Lah lek kok ubernya pokok operne. Aku ki usul wong bal-balan iki sing bener po wong 11 nggawa bal dhewe-dhewe. Tenan bucare wis ta. Donya ngene iki wis masalah tok. Mula wong kasembon nembungne urip ning donya ki sawangsi kaya godhong suruh siji alus siji kasar. Lek kok geget padha paite. Godhong suruh karo sawangen kuwi mek ketoke sitok alus sitok kasar lek kok geget padha paite. Tanggamu sing tumpakane pajero lek kok sawang wong ayem, nyatane ki wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu ki wong kemeng liwat ki wong kemeng liwat. Sampeyan ora iri karo tanggamu sing sugih ya duwe Mas. Tanggamu sing kok anggap ayem tak duduhi demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, Pak. Cuman kita ndak tahu. Maki kiai iki yo ndek masalah. Iki engko mulai digawani berkat apa ora? Kadang digawani berkat yo mek aku tok supirku yo ora digawani. Ngono ki aku yo wis masalah. Arep tak dom kok yo mek sak kresek. Adek sego karo sambel goreng, mosok aku segone supirku sambel gorenge. Masalah bucare. Wong aku kerep kok panitia nguwahi aku ki yo mek aku tok supirku ora tau diwehi. Ngono kuwi kerep aku. Tenan ning kene paling kok yo iya. Engko lek aku berkati sitok ya wis masalah engko dadak nukokne sopir kowe mi apa piye. Tenang, nggo padha ae anggitmu. Iki panitiane krungu apa ora iki? Lha tenang. Mula kula ki lek wis entuk berkat tak delok kok loro. Ayem berarti sitok sopirku, panitiane beneh. Ngono lho. Tapi ya siji daerah siji paling kene engko ya sitok. Tahu kula untuk berkat loro ki rupane padha, tase padha, tak angkat yo padha. Oh alah ki berarti beneh panitiane ki sitok aku, sitok sopirku. Tak kene sopirku. Terus aku mlebu omah sopirku mulih. Dibuka karo bojo kula lho, Bah, kok mek sego tok. Ya Allah. Tibane sing digawa supire ingkunge. Tibane kresek siji ingkung, kresek iki diceko. Panitiane kok pekok aku. Ya Allah kok segodok sesuk sopirku ngerteni ngaji neh tak takoni.
Berkatmu diingi apa? Namung ingkung segone nggenku aku. Panitia kok berkat loro ki lho timbale sitok kreseke ingkung sitok sego. Nasibku kok ya oleh sego. Lah ora tak delok wong tak angkat ki kaya padha. Panitia tulung aja sampe ngono kuwi ya panitia. Iya maki aku ndek masalah yo. Aku mambu ngaji teng ning ndi masak mambu ngaji ning Tulungagung lho teng pundi. Ngono panitia tak omong ning ngene kok ya boneh to. Sing tekku ki ditaleni tek supirku ki ora. Ya bar tak sindir ngene iki. Terus akhirnya kok ya tek supirku ki didewekne, tekku didewekne. Yo muga-muga ning kene kok ya ngono. Lho kene ki lek ra digenahne ngono ki ya masalah tenan lho Pak kene iki. Ya jenenge nyupiri aku lek ora teko kene ya ora lek orang nggawa supir ya ora teko kene ngono ki lho. Oh alah kok ya mek sak kresek aku. Arep tak gunting ya. Panitia ngrungokne apa ora dikemu? Dadi donya ki panggenane Mas. Ngene yo. Awake dhewe ning donya ora ngibadah ki ya masalah. Ngibadah ya wis. Dadi ning donya wong sregep ngibadah duwe masalah, orang ibadah ya duwe. Maksud kula padha-padha duwe masalah, urip ning kasembon ngibadah. Dene ning donya ngibadah masalah, insyaallah sok ning akhirat gak masalah. Lek wis mati lho gak masalah. Tapi lek awake dhewe ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat masalah neh. Terus kapan awake dhewe nemu ayem? Jangan korbankan kehidupan yang kekal nek nuruti kehidupan yang sebentar. Donya kok belanono kaya apa bocah bakal kita tinggalkan. Pesta itu pasti berakhir. Ngono lho. Lah wong mati ki sing digawa ibadah. Mula awake dhewe ya kudu ngamal. Mergo ngamal ning donya ya masalah, ora ngamal ya padha-padha salat to. Lho lek ora salat ayem aku gak sholat, orang sholat kilo yo mumet ning donya. Takonono tanggamu, yo sampean gak sholat ning ayem yo ora. Lah kowe sregep salat kok ayem yo ora. Lah yo padha, iya ning donya padha. Aku ning donya sholat di masalah, sampean gak sholat yo di masalah. Bedane yo sampean ning donya gak sholat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Nah aku yo ning donya sholat di masalah, insyaallah ning akhirat aku gak di masalah. Ngono lho. Apa meneh ning donya melarat gak salat terus ayemmu ki lho kapan? Wong dipangane bingung kok ya ndak nyolat. Ning donya njleput ning akhirat njurut. Ya apa ora? Wis melarat gak salat, ayemmu ki lho kapan? Mulangko yu sesuk lek duwe tangga melarat gak salat bengok ana melarat gak nyolat terus ayemmu kapan? Lek wong nguber mlayu-ayu. Tuh, nenek tangga melarat gak sholat, bengok ana melarat gak nyolat, terus ayemmu, golek mulai wiritane kuwi yo melarat gak nyolat, terus ayemmu. Lho lek melarat sholat, iya ning donya mungkin rekoso. So awake dhewe insyaallah nemoni penak. Ning donya ya Allah, Pak, ning donya lho nyambut gaene rekoso. Ngapunten melu bakul kayu nugeli kayu ning nggen dlurung-dlurung. Kula mulih ngaji ki lah kok rung mari cek munggah ning trek. Nyambut gawe rekoso ora salat ning donya rekoso ning akhirat rekoso neh. Bene awake dhewe ning donya kangelan Pak bene tapi salat to. Dene ning donya kangelan insyaallah salat kena gawe sangu nang akhirat. Insyaallah gak kangelan. Toh salat ki yo ora abot sedina suwi ping 5 lek sak salatan 5 menit yo mek 20 menit urip 24 jam mek kon salat 20 menit sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning arep HP yo lek salat ki wajib maca Fatihah kuwi lek awakmu iso lek ora iso isomu apa kula Fatihah mboten hafal Pak Lukman lha isomu apa namung maca bismillah ya wis maca bismillah lho napa angsal oleh Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah.
Kula maca bismillah mboten saged lho Pak Lukman, zikir mboten saged. Lah nyapa kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula kaku nek ngonekne kalimat Arab mboten saged. Bocah salat ya aja nek salaton. Lah maca napa lho kowe ra godak maca ya ora usah. Kaya ngono ki agama ki penak. Akhire ra maca, kowe ngadeg kothok sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Cara wong kasembon maca Fatihah 40 detik, ya wis maca Fatihah meneng wae 40 detik. Uwer. Rumangsane Allahu Akbar uwer ora tau salat tok. Uwer bari menenge karo dolanan weteng. Oleh. Salat ki wajib nutup aurat niku lek duwe itu. Kok gak ditutup oleh salat arian khali utuh. Dawe ulama. Kan kita Fathul Qorib. Jadi sama niki lek ra ditutup oleh Pak salat utuh. Sampai kemalingan, malingnya ki sing dicolong saeneke kain. Sak lemari colong, selambu colong, tapak melejo colong, sampai sual sing kok nggih colong pisan. Sempakmu batek pisan, klambimu batek pisan. Akhire udah blecet. Yo wayahe salat piye nek nutup. Terus sampean kelingan nyene Pak Lukman nek ora ditutup oleh salat utuh. Akhirnya zaman sholat ngasar udah boleh sah sing penting sitok ojo jamaah ngolek jamaah ngeker anu ning katembon nek wong dadang nyarang nyolat karo landul oh sholat nggih aja repot karo donya ki wis mek kaya ngene iki. Mula Sayyidina Ali nate bengok nang kuburan. Hei penghuni kuburan, kowe gak pengen terus ceritani keluargamu nang Kasembon? Tak ceritani sawahmu 10 hektar tek cik didol karo anak-anakmu. Kowe biyen lah membela iso nglumpukne sawah tak iki tek. Tokomu tek disita karo bank. Jabatamu urung seminggu dikendani kancamu. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi karo Kiai Lukman Syafi'i. Cara wong ning alam kubur saged muni dawe Sayyidina Ali jawab nggih Sayyidina Ali tibake sing kula beto salat kula sing kula beto pengajian kula baca Quran kula ibadah kula aja kebujuk karo donya ki bakal aja repot karo barang sing arep ditinggal, ayo padha repot karo barang sing arep digawa. Hei. Tolat. Tolat. Aja kebujuk karo donya ki ya penting. Ning sawah to, tapi wae Jumatan mbok mulya. Ngono lho yo. Yo. Wes aja kebujuk karo donya nggih, donya panggenane Mas. Swarga lho panggenan nikmat. Nek ning swarga ki nikmat terus, ora tau susah. Nom terus, ora tau tuwek, sehat terus, gak tau lara, urip terus gak tau mati. Iki lho sing penak tenan ning swarga iki lho. Sok ki ning swarga yu wong paling endek-endeke swarga, Pak, duwe pembantu 300. Saben dina ki nyiapne panganan 300 porsi sitok ora nek sing padha. Nyiapne 300 minuman sitok dari si padha. Kuwi swarga paling ndek dhewe. Besok ki nang swarga enek mendung putih yu bendina mlaku. Gek muni ngene, pengen apa? Ngono tok. Sampe ning isor muni jemblem, ceblok langsung jemblem. Dadi sok enek mendung putih Pak. Mek muni ngono, pengen apa? Supraek ceblok langsung supraek. Pengen vario ceblok. Tenang. Sok enek buah iki jenenge tuba. Kuwi sampean kelentek. Kabeh sing jenengan pingini enek. Sok ning swarga ki enek pecut iku saking apike ngalahne apike donya sak isine. Wah, masyaallah. Nang swarga kene anggur, jeneng Nabi ki nyekel sak gegem. Malaikat Jibril dawuh, jeneng Nabi anggur niku cara dipangan umat manusa mulai Nabi Adam sampai sing terakhir turah ya. Swarga iki ngene. Sok wong lanang iki Pak ning swarga duwe bojo 73. Sing 72 widodari, sing siji bojone dhewe. Atik wong lanang iki sok Pak ning swarga kuat ya ping 100. Uwat nyak ping 100. Uwat oh iya ping 100.
Wah, saking nikmate swarga. Anek sing muni napa kuat? Awake dhewe ki sok Pak manusa ki ning swarga ki dhuwure 28 meter. Ambone 3,5 meter, Pak. Dadi dhuwure ki 28 meter. Lebare ngene iki 3,5 meter. Lah terus anune pirang meter ki? Mula wingi nek sing muni berarti lek 28 meter yo sawit kambil Pak Lukman. Iya bener, lek dhuwure sawit kambil berarti endoke yo sak kambil, Pak. Lah terus lek endoke sak kambil, terus anune kuwi pira? Sak lugu. Mula lek ngono iya nanya umat. Ya kono batin, nek ucap pira aja dibahas. Ora pantes lek wong wedok iki. Lah, mula ayo nggayuh swarga. Lek donya iki ya panggah kaya ngene iki. Wis rasa iri karo tanggane sing sugih ya penuh masalah. Wis siji, wis ibadah niku sing nguatne iman karo sok. Nomor loro aja kebujuk karo do sak menit. Sing marakne gelem ibadah terakhir jenenge hidayah. Hidayah itu petunjuk dari Allah. Awake dhewe niku urip ning donya jek dalam tataran paham. Ngerti sapa wong kasembon sing Islam gak ngerti lek salat wajib. Wabeh ngerti lek salat 5 wektu niku. Tapi gak kabeh wong gelem nglakoni salat 5 wektu. Lho lek ngono manusa ki rata-rata cek ngerti rong iso nglakoni. Lah sing marakne iso nglakoni iki jenenge hidayah. Sapa to wong sakmene iki ora ngerti lek ngrasani iki dosa? Ngerti apa ora? Tapi enggak nyani tok. Ya kuwi awake dhewe iki cek ngerti tok tapi rong mampu ninggali ngrasani. Sing marakne iso mampu ki jenenge hidayah. Pengajian iki kabeh ngerti lek apik, tapi ora kabeh wong sak Kebo Harjo teko. Sing teko mek sing dikai hidayah karo Allah didakne yo budalo ngono wis dikai hidayah bucarik ya ngono bucarik budalo Pak Lurah ora usah budal dadi lurahmu ki ning kene wis disentil nak budal sing budal ben bucarik ae ngono wis enek ning kono hidayah ning kono bucarik ya ngono dikai hidayah dikai petunjuk Allah bucarik budalo. Engko lek petuk kiyaine nyangonono. Ngono kuwi kono ki ya hidayah apa ora? Berarti lek ndak nyangoni ndak indahnya berarti. Sapa to wong ora ngerti lek jamaah ki luwih apik timbang salat dhewe, tapi gak kabeh wong gelem jamaah. Oh, awake dhewe ki jek ngerti tapi rung iso ngenyangi. Sing marakne gelem ngenyangi ki jenenge wis mugi-mugi ngaji kula sareng karo hidayahe Allah. Mugi-mugi sing rawuh angsal hidayah Allah. Dadi awake dhewe mek ora ngerti tok tapi ya iso nglakon. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammadi. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ila nur wa jadibnal fawakhisa ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Kebo Harjo Desa Kasembon Kecamatan Kasembon Malang ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nembah nuwun sanget panjenengan kersa rawuh mulai awal sampai selesai panjenengan tetap utuh lenggah jenak. Mbok pilih wonten atur kula kirang pas kirang sae kusun khosoh panitia ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.